Mas. Ora kerubutan. Madirana reng? Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan, gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, marang ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa, apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparang Kresna Mandra Kumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangane nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati? Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetokke sayembara. Ya. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kulit dedaning Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali ya aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti mongko iki. Niwangsuk mono mati nilu kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Ora wakuta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndagake kaget. Sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsa meneng ngarsaning ingsun. Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhing Darawati. Menawi paduka dangu dateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget andadosaken kuwatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan mboten mantra pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitrat saruk maras nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhing Darawati keparenga hamba barona ingkang sejati sinuwun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dhateng sawanipun ing abdipun Pati Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara ing Darawati. Kakang Pati Udawa maradhyake matur marang panjenengan ingsun Kakang Udawa. Gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babagan tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe nguciwani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen laki daning aprak. Sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepa munca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ya. Ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayoga nungglir ngadhep karsaning ingsun. Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan.
Namung delengan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati. Ingsun tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Apa dene sira Dimas Haryostyaki prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garbaruci. Tansah pinanganing kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang rayipun Setyaki Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pambektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayeman kula ing Ndorowati. Setyaki ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendika jimat paripi dayana ing kasantosan Koko Prabu ing Ndorowati. Nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Premban Durna miwah Koko Prabu Mandura. Nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngersa paduka Bapa Durna. Sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna ing Sukalima. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gembol semorante hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka anak Prabu Ndorowati ingkang tumandhuk dhateng bapa ing Sukalima. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima, Ger. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ndorowati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Premban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nonen, Ger, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Titik lenggan sak mangke wonten Brajeng Dwaraka, anak Prabu Ndorowati. Miwah Koko Prabu Baladewa, sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Brajeng Ndorowati Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Wayapta, jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Kresna. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula praptaning pun Kakang ing Brajeng Ndorowati. Durga mendhak kala sirna. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati. Yayi Prabu kadangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka jiwanan. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Yayi Prabu Ndorowati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Brajeng Ndorowati dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna. Nun mangapunten. Saestu adamel kagiat gugup raos sing manahipun ingkang putra ing Ndorowati Bapa Premban. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan. Upami alit utusan cantrik ing Sukalima bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Brajeng Ndorowati. Saestu kula nedhang rakit rata manik obro ingkang linangsing jong banunji. Kinarya petuk paduka Bapa Premban Durna. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Bapa Durna. Kacena tandha bektinipun ingkang putra tumraping sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna. Bapa Premban ing Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger. Nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Persasat kadidene kejugukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tata upacara kaprajaning mekaten menika kala wau boten sakrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Krana menapa, Ger? Nadyan papan kula menika wonten ing Sukalima, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Nanging pendak-pendak ingkang bapa sowan dhateng negari Ndorowati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pretapan Sukalima. Mila sak mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan, anak Prabu Ndorowati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pretapan Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger. Kaecana jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Sukalima karengku kados dene Ndorowati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndorowati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah samangke gandeng sampun katingal sekeca. Tuwin asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra ing Ndorowati cumadhong dawuh.
Menggah menapa to wigatosipun dening Paduka Bapa Durna keparang rawuh wonten ing Projeng Ndrawati. Menawi keparang kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadita menaping para kadang sentana monggo Bapa kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Indrawati pun Kresna ing Dwaraka Bapa Penemban Durna. Matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Nger. Estunipun wale-wale menapa? Semanipun ing Bapak Sukalima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidhal kula menika mboten saking pertapan Sukalima. Namung mligi sowan dhateng kasipun anak Prabu Ndrawati menika sowan utawi bidhal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidhal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sukaliraning penggalih lan nyuwun purba wasisa Paduka anak Prabu kepareng ora dimingset anggen kula ngabiyantara. Supados samangke radi cetha anggen Paduka nampi aturipun ing Bapak Sukalima menika Nger anak Prabu Ndrawati. Kula sumanggaken dhateng Paduka Bapa Penemban Durna sumangga purba wasa nasta Paduka Bapa Penemban Durna kepareng ambabarana ingkang sejati kula nedya ngangulungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban Handra ingkang besrita rum kasiring samirana mrih sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya sejatosipun mengaten Gonggen. Sampun nulaturaken ing ngajeng bilih bidhalipun ingkang Bapak Sukalima menika mboten saking pertapan. Namung bidhal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raos semanipun ing Bapak Sukalima dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina. Tumuntun kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndrawati mbuktekaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Projeng Ndrawati menapa para saestu bilih Paduka anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun Sekar ingkang nedheng ambabar Ganda Arum ingin dipun kersaken Bapak Durna kados pundi tegesipun Sekar ing ambabar Ganda Arum menika lha nuwun sewu lho Nger wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayungyon satemah kepengin amengku garwa dhateng putra Paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Ya, Kresna. Malah aku minangka dadi saksi tama bakal pangandikane Bapak Durna kunjung saking Yayi Prabu Ndrawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko
wujuding kembang ing mapan ana ing taman negara Ndrawati ing ngri kelungguhan samengko nedheng ambabar gondo arum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna. Jagat wasisane Bathara wayah tur jagat. Nuwun sewu Bapak Penemban Koko Prabu. Nggih. Menawa dados pangandika Paduka Bapak Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Purantawati. Ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat sateman negari Ndrawati niku persasat kathah para nalindra para satriya ing kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula nanging dumugi sepriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anacoki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Lah menawi ngaten cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih kula nuwun sewu nggih. Sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Peneswana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati. Tumunten anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra-putri Paduka pun Purantawati. Kula boyong wonten negari Ngastina. Ing wigatosipun badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Peneswana Mandra Kumara. Mila nggih sampun terwaca bilih sawanipun ing bapa ing Sukalima menika angebun-bun enjangan jejawah sonten ing wigati nedhi amboyong dhateng putra-putri Paduka pun Purantawati. Kula trimesakaken dhateng Lesmana nggih. Mesakaken Lesmana menika nadyan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana Nalindra ingkang sugih bandha bandhu sugih brana pices Nalindra ingkang ababala raja ngibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kados mekaten menika copita kula trimenggalih badhe dawuh pergiwa kalah kaliyan Gatotkaca badhe dawuh pergiwati kalah kaliyan pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendak-pendak badhe jauh kemawon gagar wigartan antukarya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wangsul wangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ngibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapak Penemban. Lesmana menika kok sampun malih kok jangka putra Nalindra. Sampun malih kok jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, nama badhe nyenengi bakul mie ayam merah lakon kok nggih. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial. Mila kula nuwun kanthi sanget Paduka anak Prabu kepareng sak mangke ambebantu dhateng bot repotipun anak Prabu Duryudana. Kepareng ingkang putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina. Badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika nggih. Kresna kula wonten dawuh Koko Prabu. Ora jeneng pun Kakang murup-murup gedhang marang pengendikane Bawa Duna babar pisan ora. Nanging lamun siadine murupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara ing Ngastina. Wah. Ora montra-montrat Maja Nalindra. Ya bener, akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Purwadasina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng, ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang. Nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana. Mula Yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating Ratu Ngastina ya kadang Kyai Prabu Duryudana dawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandra Kumara kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasrababut lirik samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon mestine Lesmana ing bakal gumanti ke Prabon sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana mesti wae sesuk bakal dadi prameswari negara Ngastina lho menika lho nggih angel lho kagungan putra-putri ingkang cinadhang dados prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi walangati salebete penggalih Paduka anak Prabu Ndarawati
Kepareng-amarengaken ingkang putra pun Puranawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jrumpung gandung lan sak piturutipun. Kinarya pamboyong ing pinanganten putri. Jagat pasisane Bathara Wayangpura jagat. Nyun pangapunten Bapak Durna. Perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil. Namung tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho, rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapak Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kaliyan Benesmana, mongko kula mambengi keparingipun Bawa Durna. Menika mangke ugi boten badhe saged kelampahan. Amargi nuwun sewu Premban. Miturut ingkang putra Indrawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika boten kok asta setunggal, nanging asta kalih. Temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun bale wisma menika wonten setunggal seneng, angka 2 kenceng, angka 3 kepareng, angka 4 wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndrawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun bale wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun bale wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Amargi sasamunipun napaki bale wisma menika kala wau badhe dhateng pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi. Tiang sepuhipun ugi sarujuk, tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri. Sabab tiang mangun bale wisma menika mboten kok njojokaken awak piyambak, nanging uga njojokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tiang bangun bale wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten ketang namung sarwa ringkes, kedadipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepalih sederek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingkang dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bale wisma menika mboten nagahan kesusu kaselak mangke mindhah boten prayoga kedadosanipun. Oh, inggih menika sae, menika sae. Nanging nuwun sewu menawi tumrap saka 5 petangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu, desa Mawacara negara Mawatata. Petangan saka 5 menika wonten piyambak. Petangan saka 5 menika tiyang badhe nglampahi rabi menika. Kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu. Dinten kelairanipun temanten kakung, dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelairane temanten putri. Lajeng dipun suda 5. Menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati. Tegesipun durung tutunggone mangun bale wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae. Mekaten Bapak Durna menika malah kula nembe ngertos. Menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babagan kenceng kepareng seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang sinebut Pancasuda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodoh. Tegesipun jojo menika kula nuwun sewu menggok ya ngemplok obah ya mampah nggone bale bangun bale wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodohaken petanganipun tiyang mangun bale wisma menawi tiba 3 utawi 3 menika sae nggih. Menika tegesipun
badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa temtu dipun ayemi dhateng panguwasaning Dat Kampur Wengdat. Menawi dawah papat menika ugi sinebut pegat, ning ora pegat pati. Ana sing pegat rejekine, ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten iki nggih. Monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula itang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Lho, Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos nggih, mawi paningal batos. Rebo Wage to. Lho kok cocok, Bapak? Kula menika pendhita ampun dianggep mbiyen-mbiyen. Pendhita ampun disepelekke kula menika. Rebo Wage, Rebo 3. Wage menika 9. Lajeng Lesmana Mandra Kumbara menika Jumat Pahing. Nuwun sewu Bapak Durna. Wage kalih Pahing menika biasanipun boten cocok. Menika rak rumiyin. Samenika cocok-cocoke mawon kan. Pahing jodoke Wage ya apik, pon jodoke Legi ya apik. Legi dinaik Pahing ya dadine mesti ya enak. Ngaten. Inggih, dados Lesmana Prantawati menika tumrap kula sampun mathuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun menawi boten kletu 17. 17 menika dipun suda gangsal menika turahipun kalih, tegesipun 2, tegesipun jojo. Lho, menapa boten elok? Lesmana kanan putra Prantawati menika sampun jojo, menggok ngemplok obah mamah. Menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng Kang putra pun Prantawati menawi boten sak menika nggih. Monggo dinten menika badhe kula boyo wonten negari Ngastina. Upami wonten pangandika paduka, handhuwa keparingun Bapak ing Saka 5, dasaripun menapa? Lan wonten pangandika menapa malih? Kula nedya cumadong dawuh ngendikanipun anak Prabu Kresna ing Ndarawati nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakek nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka kiri Prananggana magawya gelari rawang-wang Didemadyaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Saka 5 Pandhita Durna. Duh Pandhita ingkang wicaksana wasis ndadosaken tintrem madyaning Pasewakan negari Ndarawati. Nadyanata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna datan mobah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana masumara cayaning nata Ndarawati nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring marganten wardu jarawa kecong nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba sami alok yen to Ndarawati ana daya nalika semanten dadosaken hujat kang samya tumingal nadyan nata ing Ndarawati semu kagiyating penggalih nyumurupi obeng para kawula mangrembeng para kawula ing samya gantung sebae kanca biyak-biyak ana daya njaluk dalan jo minggir
Senowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambranggeng awita denceng-dencengan jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Koko Prabu nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandhanipun Bapa Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndorowati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh yen najan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta, padha karo Panakawan negara ing Ndorowati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan ana Praja ing Ndorowati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Ya, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu Panakawan ning Projeng Ndorowati Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdipun Nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya Nala Gareng Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan nonamit pasang kaliman tabet tinebendang dene dumawah tawang-tawang kowe iki ngopo Gong men kaya kowe rasa kaya aku watake dhewe-dhewe linepana ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapepada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampan ana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong prayogakna sampun boten kirang prayogi Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndorowati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Lho niki sanget anggen kawidatosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndorowati kowe lah syukur keng garwa mboten nderek ora mbok dijak ora tau takjak bojoku ora tau takjak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik ngomong ora
Karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora usah dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih Panembahan. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bakong. Nggih nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Punakawan Garing Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nggih nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Yo, pangestuku tampanono. Kula pundhe nggo jimat paripe ndayono ing kasantosan Garing Padaraja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kanca pangestuku tampanono. Nggih nggih. Garing Padaraja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kanca ya tak tampa pangestuku ya Garing. Nggih. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya, pangestuku tampanono. Nggih, sangat anggen kandadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu ora arep dikeki apa nang kraton kok padake. Ngono Garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Waleh menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Cokat ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi ing Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati. Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih, sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip, nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obokane kula jukune segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kalih kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang.
Aku arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur. Sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pangendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati. Niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng, kowe ning negara Ndarawati. Terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng, arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Piye to Reng le sumbar iki ora bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base busa. Busa base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kanalingganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndarawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu lho. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyeng Putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak.
kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan boten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke Prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kenthir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek wong semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe dijawab karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedibal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh Brana Picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Pancen. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina, lungguh kursi apik, nganggo gelang anti ting krompiang, nganggo jarik ibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ayo, ngoten niku carane ngetung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora glelek? Wah Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lair batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lair batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepetinganing titah. Kabagyaning lair menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lair numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lair bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono Nala Gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning kentrir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patek sugih. Ning ya kok
seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan adi mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngira wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Kentos waluh gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng. Ing atase kowe drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan, nyerwetek kaya becek sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e kok. Wani Rasawati. Durna to? Heeh, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa, kowe nginung karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana reng? Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Semana Mandrakumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Aja dikandhani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Semana Mandrakumara ki mung Panakawan. Petruk sing utusan kakangane Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis ereng kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati? Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetokke sayembara. Ya. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kulit dening Baladewa? Wenang boyong
Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti mongko iki. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing astaning asta Setyaki wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gawa Prabu? Piye? Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gawa Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong wis to aku tak mudhun saka dampar Gawa Prabu menika sampun sembrono Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten inggih Dioji kula namung badhe melani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, islahaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, islahaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budal kang padha sebo jeneng ingsun adya nanting kelawan atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal nyirep kahanan iki nuwun istaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa purna gati ning pananggilan sanutasu kondur ngedhaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadharaken sangganing Puromban Jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane